Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam, Mbak. Kula kali rencang-rencang bakti sosial Kecamatan Ngadiluwe badhe tanglet kondisi jenengan lan warga sekitar mriki kondisine pripun nggih? Kondisipun nggih ana sing tewas, luka-luka dan baik-baik saja mawon. Mriki kula badhe nyuwun sumbanganipun saking Kecamatan Ngadiluwe. Enggak seberapa banyak, enggak apa-apa, yang penting bisa buat bantuan gitu. Oke. Matur nuwun. Nanti kula sampeaken ten rencang-rencang kalih duran kula nggih. Nggih. Rek, aku duwe tugas mumpung ning desa Blora iki musibah kebanjiran. Iki aku pengen awakmu ngewangi desa Blora iki. Gawe hitung-hitung pahala utawa tugas nilai poin ya. Tekan aku. Tugasnya kuwi tugas program bakti sosial. Kuwi awakmu iso ngeki kayak bantuan nggawa kayak baju, obat-obatan, telur, paham? Awak dhewe kuwi ngowehi bantuan sosial berupa sembako, minyak, beras, gula, duit barang iki jelas. Iya, setuju. Ya bener. Yeah. Terus apa neh? Kira-kira lali Ya sing mesti dibutuhne kan kuwi pasti mereka butuh. Terus adewe enake tuku-tuku kuwi kapan ya? Lah kuwi. Ya sing pertama adewe galang dana sik no. Ya, juga dana sih kira. Terus kita adewe rencanane kuwi kapan, tukune kapan, terus adewe meronone kuwi kapan, adewe rencanane bareng-bareng. Oke. Setuju kan? Setuju kan? Soalnya oke. Oke. Tugas Pak. Wonten. Nggih. Monggo Pak. Iki bener to omahe ning kene. Lah iya. Alon to, alon rek alon. Nuwun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki leres griyane Bapak Fuad lho. Nggih, leres, Mbak. Jenengan Bapak Fuad. Nggih. Oh, Pak niki kula kalih rencang-rencang saking bakti sosial Ngadiluwe badhe maringi jenengan bantuan sosial. Kula kalih rencang-rencang memudahkan jenengan niku boten larut dalam kegeloan atine sedih. Monggo diterima Pak. Pun sangat nggih, Mbak. Nggih. nggih. Sehat-sehat ya, Pak. Ya, amin. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, Bapak. Kula mari-mari pamit nggih. Nggih, monggo Bapak. Nggih. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah ya Allah, sampun diparingi rezeki kalih bakti sosial Kecamatan Adiluwe. Kan luka-luka sing tewas ki santen. Sebentar. Dengan proses dibuka ya apa nih? Ojo nyawang kamera ya buka nih. Review. Wes. Dia wonten apa ngono ya? Ya apa sih? Kenapa, Mbak? Kok iki munggah rene ya jadi kok judika jadi ada melburan jadi tekan awal sampai kan kini baru dikat ngono. Berarti ngekate kok ndi? Kan kene terus ada langsung ngomong di Fuad. Tang lah kok Fuad kok ngene to tang gak kuat aku deh. Angel dolan. Angel piye?